Waduh. Bocah kok blenik-blenik ya ngono. Iki masa depannya mesti apik kok, Rek. Amin. Amin. Pokoke sinau terus ya, Dok ya. Nggih. Kadungake kamulyane cemepak Allahumma amin. Ya sinau terus ben pinter. Kowe kuwi wajahe wajah halus ngono. Nek kaya kowe iki pemene muni saru ora patut. Nggih. Alus nih, Mbak. Ngalus kudu halus nek kuwi. Sing kono-kono rada saru-saru ora apa-apa kowe halus wae. Ape nonton pis wajah. Nggih. Nek kaya Marika ngono kae nek kon halus ora iso. Mboten saged. Kaya Bu Marika niku ora iso kaya Anik Blorong ora iso kon halus ora iso. Wonten karaktere piyambak-piyambak. Piye? Wonten karaktere piyambak-piyambak. Heeh, nek kowe kuwi pemene sok ndek bojo alah Mas, mbok ngopo? Ngono ya mending ngono kuwi. Beda nek pesel, walah kowe. Ngene. Negarane wong akrami. Ya nduk ya. Ngrungokke swara karo layah-layah udut ngopi dedepane karo pohong enak ya. Mati. Aku menang. Aku nek ngajak bawa sak lari terus tak jak genuman cengkoke. Supe. Heeh. Nggih. Cengkoke terus ora genah ae ngono. Anggere tak rungokke meneng ngene iki wah. Abisine sing apik ya ngono kuwi yang bawa. Nggih. Sing leres ngaten niku, Pak. Lah iya anggere nek to dalang anggere kono bawa sak lari jak genuman. Ilangke ngeng. Nggih. Sok abene ngono kuwi iki yoga sing arep nganyelke. Sing ganggu niku yoga nggih, Pak. Sing ganggu ki yoga. Lah nggih.
Mula kowe iki bawa apik kaya ngono kuwi mau aku mau meneng tak rungokke. Yoga anu ndendol-ndendol terus anu melu nyuwara ndi blerok-blerokke ngono kuwi. Yoga iki nyate dladuk. Ya ndak. Aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa Bestina
dalem iki daleme Pak DPRD Pak Sudipo. Bapak Sudipo. Ya. Alhamdulillah saged pinarak lenggah dhateng dalemipun Bapak Sugito. Dipo, Sugito nggih Bapak. Mugi-mugi kedepannya Bapak pinaringan kesehatan. Amin. Rezeki ingkang barokah, pokoknya selalu lancar nggih Pak. Amin amin amin. Waduh. Wajan wong iki ambek arep kuwi arep muni piye kuwi ketok ayu cah ayu. Amin lah to Pak. Mbok kuwi untune rada gingsul-gingsul sithik ya ketok ayu ora beda karo bojone Yoga ku jenenge bojone Petruk penyarone ora kaya kowe kuwi ngono kuwi. Lah pripun? Walah jabrut elike kok. Nduk anu ae do. Ndang kowe bawa ndak bawa apa? Wis pokoke gandeng kuwi bar tiba ya alon-alon. Nggih, Pak, ngapunten nggih, Pak, saderengipun menika. Ya. Bawa napa niki? Ya bawa apa terserah, pokoknya senengamu apa ngono wae. Nang tak manut kowe timbane aku nunjuk aku ora seneng kuwi ngono lah malah ngujur. Engko ditibake langgam. Ya. Napa lagunipun panjenengan? Apa? Imbangana katresnanku. Mbok iya malah beneran ya aku. Bawane duet kalih jenengan nggih, Pak. Ya sing bawa aku sing nembang kowe ya. Siap. Ya. Siap. Pas jan suwae lho, Pak. Niki ceritane napa rumiyin? Ceritane iki biyen aku ki ya tresna karo wong wedok, bentuke ya kaya kowe kuwi. Aduh. Mila kados kula. Heeh. Lencer kuning ngeten. Heeh, ya lencer kuning ngono kuwi. Ini saiki wonge wis mati. Ya Allah, Pak. Dadi bentuke kaya kowe kuwi persis aku jaman kuwi ya SMA kok. Ati cek ganteng ae. Aku ki lulusan SMA ki tahun piro? Aku ki tahun 2004 kok. Mesti anu sinden mesti guyu dia. Lah aku ya guyu to pret ngono dia. Ya. Saben dina mong ngalamun angen-angen mring wong manis kados kula nggih, Pak. Bisa kaya kowe gisul sithik ngono kuwi lencer kuning ngono kuwi lah wong kok rumah aku kok iso pas banget ya. Pas. Kalih jenengan nggih. Aku yo pas aku ki lencer rada anu manis wong rada ireng ngoten nggih, Pak. Rada ireng ora apa-apa. Rada ireng kumise kandel. Rambutnya putih. Iya. Bagus, Pak. Ya, wis ora apa-apa nduk. Pancen yo umur sakmene iki. Panjenengan sakmenika ya pinten? 43. Peh. 43. Saestu niki, Pak. Alah kowe kok ora percaya. Jan, awet timur lho, Pak jenengan. Wong nyawang aku nyati kaya umur 43 wis ngene iki. Sinden kok mesti kok do nyepelekke aku to sinden. Lah berarti mboten percados lek panjenengan tasik. Karepe ora percaya do karepe. Arep urip barengan bunga susah dilakoni apa teka lan pun kakang hatiku ra bisa lali ya nduk. Jas, Pak. Amin. Sae. Apik sing gawe aku muni apik ae kaya. Sing ngrep jenengan sing nyanyi kula. Ya, wis pas ya dadi sing bawa aku sing nyanyi kuwi pasangan ideal. Wih, ideal. Heeh. Nek kowe pasangane karo yogaku ora pas. Mboten sae. Yoga bebuke mirot-mirot ngono kok. Apa karo penitiku gamelan. Lho. Iya arep gaglak apane duit ra duwe ajeng urip kok.
Apa-apa mung njaluk sangu pae. Sangu riyen, Pak. Sangu sinen, Pak. Ya Allah. Peniti gamelan ku anggere mangkat sangu riyen, Pak. Sinten to, Pak? Ya enek sing jenenge Yadi. Yadi. Ya enek sing Allah. jenenge Kacung. Ngono lho. Ya mendino mung ngatung ya. Jenenge unik-unik lho, Mbak. Unik-unik. Kacung iki ketuane, lha jenenge Kacung. Ya nduk, nane nanung. Saben dina mung ngelamun jroning sepi samun amung tansah katulung wewayanganmu doh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali saya ngerocet ati laliwamu wong manis amung kumanteleng paduk kengane terus apa tega seragam keresanku bebasane tanah bisa tinuku condolan prasetyaku tak berbenake jiwa lan ragaku matur suwun Pak. Weh, Matur suwun nggih Pak, paring asma sinten? oh tak teluki merem ya kowe ya. Nggih, ngantuk ya Pak. Oh ngantuk. Kowe kelas 1 SMA ya? Kelas tunggal Ya, SMA. kelas 1 SMA engko ndang 2 tahun lulus ndang rabi. Ampun riyen Pak. Rasa kuliah rabi ngono ae. Badhe kuliah ya kula Pak. Oh kuliah. Nggih. Kuliah nang Solo wae. Amin. Lah napa? Ayo cedak karo pathengklek kok malah aja. Ngene amor pesek malah kujur kowe kok. Nggih nderek ajar Pak menika Ya. Pak. Panggodane ngaten apa? Apa ra? Nerapal ya apa? Napa? Ingin melupakanmu mawon. Wah, ingin melupakanmu tapi cinta. Nggih. Wah, apa lagune paling Hafal dong. yang baru? Wah, ya. Insyaallah. Ingin Nggih. melupakanmu tapi cinta. Ya. Kados sinten Pak? Ya kaya kowe iki mbiyen. Nek kaya basane pesek kaya ani wis ora blas ora masuk. Kaya Marika wis ora masuk blas. Aduh. Wajahe kuwi aku ora ngono kuwi kok ngaku wajahe kuwi kaya kuwi. Ingin melupakanmu tapi cinta lagunya Pak Deng yang baru. Dados. Ya. Ayo. Yo. Yo.
malah apa ora apa-apa. Lho, ati sawer Pak iki. Nggih. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Gubuk semara. Ya ora apa-apa dituruti Iku sedanten lho mboten napa-napa, Pak. Ya. Matur suwun nggih, Pak. Ya tang, lintang kae. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Ya saya dados. Ayo kancani Ras, Raras, karo Raras. Dua. Yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggal leren ing jaga kebak tulisan warna abang tanda isih perawan senengi ku bekas mara biyen kae tak go andong tresna tanpa bantal tanpa kosta pun aperti kenaman asmara gubuk kae nyimpan wati wiwit biyen tumeku saiki gubuk kae kebak cerita tengahani ganti kaget rina tetan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga lirin ning gubuk asmara Matur nuwun nggih. matur suwun nggih Pak Nggih, sampun. rampung Pak Hah? lah pripun Weh, maneh. Nggih, mengke gen gara-gara meleh suwoke kok jek ngono mungkin nggih. dilajengaken gara-gara malih Pak napa Hah? Apa? Apa kuwi, Tang? Apa? Apa? Oh, pedang kuning. Sampun, Pak. kok tirase sampun Pedang kuning sampun. Oh, pedang kuning kuwi. Benjing-benjing nanggap ki Mbak nggih. setengah malih Apa kuwi? Apa kuwi pedang Apa iki? salsa? Iki susuk mboten? Mboten. Mboten Los. los nggih Pak Alah guna apa? sip
Lagune Lagune apa? napa? Apa iki? Apa iki? Ya lek bingung mantuke apa piye? Waduh. Ninggal katresnan nggih. Lali janjine. janjine nggih pamunutane mau. Siap. Ali janjine ronggongan cah. Aja tagongan. Tagih meneh. Oh, lali janjine. Dados, Mas. Ada Mbak Rara. Yo. Lintang. Iya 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 iya. Sapa bangsi ora gelem kadung dandan kowe ora teko. Neno. Wis. Sudah habis. Turun. Mboten, Pak. Ya mudun. Sampun mantun lagune, Pak. Bingung. Pon telas, Pak, lagune iki. Hah? Nggih ta? Napa payahe napa? Dinten. Mengkem mulai nggih Pak nggih. Dilajengaken gara-gara nggih. Dilajengaken. Wonje Nggih, mangke mengke mengke nggih. dilajengaken nggih. Siap. Ya engko nek wis wengi kok ya. Oh. Separo mawon nggih, Pak. Neno. Dalu. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sajak nyupriyani. Atiku sujana kowe ganjar karo wanita liya. Wis ora krasan kaluyuran anggolek isih ta sayang mubeng miteranggonku ngiteri ora krasa esuk awan nganti bengi Mane mania nganti liya kang nyayang. Goyang-goyang tak sawang minta ing abang. Kekencangan tarinis saka katuan saremi ngoceh dhewe ngalih pencoan. Hilakae tak suwun mbok aja ngisi padang kuning agawe pikirku komit sadirang tak sawang nambah manise ibu bunga yen glakon nyanding sniran